anti kabeh ini iki. Sawabine. Salah satu top kan pitik mlebu ben mangan dhewe ngono. Tuh apa enak. Udah arek nanti gitu. Apa to ki yo? Bejanan. Ini iki lho. Turu nganti ora ngombe sembarang-barang ngipi. Intine malah dadi ning ngombe. Oh, gesegel ngene lah kok mlukok ngono iki. Oh, yo. Untung lan wong liwat. Gagap antem ayo ale pora we ayo ale pora ayo ale pora ayo wong kok orang ngerti unggah temurpo enak penak ngene iki lho gugah ae kita nono lek marene ngacek mbek iki siapin nang kene lho. Woi, Tron, Patron. Wedhus. Ayo, ngapa dadi wong iki cicilan ae, ayo. Kesel ngondi neh. Ngono wae, mlayu-mlayu nyelukne awakmu kendaraan bensin. Lan aku bensin. Urung diisi. Oh, salah ngono ku lho, wong iki jeneng dadi kuwalat ngono ku lho, wong aja unggah-ungguh ngono kuwi mlayer-mlayer. Nang turu kok enak penak kok. Ayo. Awakmu uripmu turu wae. Apa bare kena asap kowe awakmu ayo. Bacok ngene iki. Wis peteng ngene iki aku wisan. Urip kok ngenes tok ayo iki. Ampun awakmu ket mau turu tok ae. Lah awakmu iya kok kok. Yo. Anjajal ngene iki sapa ngene iki, Ngenes lho. Nek kowe ngenes. Ora ndek dhuwit ngene iki aku. Ketan bensin iki. Terus nyurung. Ngano nyurung ngutang ngono. Utang. Ya wis aku ngano sik. Tak gendong aku kesel gendeng aku. Aduh wis Kamu lho sik ado. Iya yo. Wis tak medun to. Beh. Yo. Wah, pedus tenan iki. Oh, biyo-biyo. Wah, wis gendong sing gendong. Pakai dosa abot muni ayo. Iki. Ayo. Wah. Janan. Yo terus. Wah, lah kene ya. Oh iki pedaku. Ngomongi ado. Disurung iki. Iya. Ayo disurung. Ya, gendeng iki numpak. Yo aja goblok. Aduh, kena telek. Wis. Goblok. Lho ngene iki lho. Oh, nek Ambune. iki lemah udah telek iki. Wis diumbah. Wis. Aja disok nih. Pak. Oh. Wis abot. Wis tak gede bensin entekan. Ah, sopo. Ayo. Oh, Stop. Cuci dulu. Cuci.
45 Kosong loro. betul kan aku ini yo lagi mau punya bensin loh jenguk dewe bu tapi nak bayar toh wah ini bayar nak bayar yakin lah ayo enggak mengani wong godoan to senang godoan lak isune iku munas ae kurang sih tak cukup dikit apa ya mulai kurang tak uyuhan lho Wis tutup. Wis. sing jatuh mau mabar Mabar lah. oh iya Kenes ngene iki janen. Allah. Kadang dipaiti tok lho jajan iki dhewe. Maitune lho piye? Nyuman iki iki wanahane pokoke tenan. Kopi nyeblokne harga diri. Bener. Iki asline apa yang ngenes pisan to? Aduh, nemes pon iku. Padahal ya padha dipai dhewe arek dhewe ya. Wis bene ke motivasi ben cek semangat. Iya, wis gawe ngono ae penak. Dipai itu sak mlaku-mlaku. Ngono iki maido berarti tandane iri, gak Weh. mampu. Nggak mampu berarti ya. Heeh. Ora mampu. Kepingin jane. Uripe sik amatiran. Amatir. Heeh. Amatir iki koyo apa ya jane iki? Ya biasa, dolane sik kurang adoh ngono. Kurang adun nandi wong Adon lho. pitik to kulene. Alah wong iki biasa iku wira-wiri ngono ae kok. Padha ya sing. Padha ae. Wira-wiri. Ngalor ngidul nek pengene. Nah, iso ngentek-entekno bensin tok. Iki lek ngono kuwi lho jajal ae. Kadang yo tidak telek lho sik di Pahit. paido. Enek jeneng wong ngiri iki ngono kuwi. Ising salah golongane paido. Tapi wong ya kayak senilai ngono kuwi iku. Mlaku-mlakune bah karepe. Bener ade nglakoni sing apik, sing bener sing jujur. Ngono beres pisan. Hidup itu dinikmati. Ngono lho. Hidup pisan nang donya ya dinikmati. Dinikmati. Urip iki padane mampir mek ngombe kok lho. Heeh. Kok atene sik ate maido. Lek ning Kurang kono bener. Dipai dhewe karo malaikat kok bosok lah. diantemi arep ini lah ya lecet anyung. Temenan. Iki sore lho, Cak. Ayo lek. Urung adus to? Urung to. Mau ya sik ngene iki ya. Sing iki pantes pisan. Terus nih Masya wong liya mandangi dhewe kok gembel ngene gak apa-apa penting dhewe nyaman. Wis. Nyaman ini wis ini jangan terlalu mengurusi hidup orang lain. Penampilan boleh saja berbeda-beda. Yang penting tuh hatinya. ya. Mulus seperti jalan haka. Ora tol ae. Botol kadang nek sing gronjal kok. Iya tolah-toleh. Telah-toleh ngene kan. Wah, kuwi jan kasar, halus. Kasar halus masuk is kasus tok. Saiki maksud dipai koyo ngopo serah masalah. Serah masalah kayak saiki. Los kan. Mbah nduk iki endi los duk e. Wis iki jan wis
Endang mendung iki. Ya wis ayo diundang ae nanti jalan-jalan iki. Jalan-jalan adus dhisik apa ora? Aslinan nisan ambune keringetan ngene iki nisan ayo. Bare sing glowing-glowing lek do minggat kok. Aduh, apa glowing-glowing ngono iku. Disyukuri apa eneke ae. Gak usah maksa lek kene dhewe gak iso wis, gak usah dipaksa. Dipaksa. Jalan semaunya. Iya. Wis Wis ayo. betul. Dah. Jangan. Kene Oh, jumbo wae.